Aku ameng kayak embel-embel lah kowe nganggo arwana campur sari ngono. Arwana ngono tok. Arwana selalu ceria. Ha ha ha. ha. Panggung gupi iki lho. Guyune kok Donald Bebek. Papat. Papat tak kira. Ha. Oh tak kira kok Donald Bebek. Cangkemmu. Mugi-mugi mboten Jawa rumiyin. Gak kelewat tok. Wis pokoke nek udan yo engko bengi ae sak rambunge acara. Nek mau katoke Pak siapa? Pak Sariman. Pak Sariman wis tak jaluk kok Mas. Napa to? Katoke Pak Sariman pun tak jaluk. Oh jerone. Tak uncalno rono. Oh iya. Kok lewat bloko. Mangke nek sida udan to jenengan tangrete kula mawon ngono. Piye takoke, Mas? Yo pokoke aku nek trimo tanpa udan iki yo insyaallah iso ngono ae aku. Iya, campur sari sak tambah udane yo. Udan kok kula yo balik ngulon ngono tok. Balik ngetan? Etan yo balik ngetan. Ngidul balik? Ngidul. Ngalor balik? Ngalor. Dhuwur balik? Walah nek iku dhuwur angel, Mbak. Gak iso aku nek kon dhuwur iku. Udan kon dhuwur angel kok mari kok. Aku eling iki lagu iki jalukane tanggamu ya Lek ya. Iya. Tanggamu ya Mbah kok Mbah. Lek. Iya, tanggane Mbah. Mbah sapa kae? Isek wonge. Wis kok iso. Masane wong tuwa iki biasane awet urip. Iya, Mbah Sukemi. Karek sensor, Mbah. Aja ngono kowe. Ayo, monggo. Ajarana. Harap bisa ditambani. Ya mong dengan tinaka mugi-mugi langgeng salamina. Ayo Rene, kangen hati yuk, kangen hati yuk. Iya. Kok gathokno kok ya pas lho ya. Bisa. Ayo ngadeg kok tak warai. Iya. Gosek.
Ya susah mokangan sliramu bagus papuk jago ora beda rasane atiku awak lungkrak rapi saturu wayanganmu mung sira wontenku rina wanita atiku aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari dengan bisa nambani Pak Sariman. Pak Sariman. Ngersake tetembangan apa jenengan Pak Sariman? Lho apa ngoten nak? Pripun? Lho, mboten ngertos kok nanggap jenengan. Pripun terus? Nanggap ge kari. Oh, ngoten. Oh, sing nanggap Pak Kari jebule. Lho ora apa-apa kan khususnya kagem bapake. Oh, nggih. Ngersake tembang napa? Sampun dibayar. Oh, nggih sampun jenengan tenang mawon nggih, sampun lunas sedanten. Sampun lunas sedanten. Jenengan ampun pokoknya ampun kepikiran niki pun lunas sedanten nggih. Nggih. Oh nggih pun lunas. Lah pripun ajeng Mbah? Mbah. Oh nggih. Pak Imik. Jaluk napa? Kula nek mboten kru. Caping gunung. Nggih. Sing ning Tegal capingan. Caping gunung ya, Mbah. Nggih. Jenengan kersa mbeksa, Mbah. Ngagem bawa ngoten, Mbah. Ngagem bawa ngoten nika. Lho, lah kene nganggo bawa mboten kok. Caping gunung dibarengno mboten? Walah bawane ya. Saben bengi nyawang kotang. Kotangmu iki. Duh, lha iku lho. Bawane ngono ta, Mbak. Ayo, Mbak, lajengaken ya. Aja sumelat wong bagus. Tresno iki ora bakal ayu. Ora suwe aku bisa sumandhe ana ing sisihku. Deng. Deng, iku kono iku kok iso aja ngono.